Sing
Senopati perang kopon anak suto Pramila anak suto jebut pusaka tunggal Kyai Barat minangka sifat kang dipun hari ing paksaan Sri Jatilan kanthi ayo pemangsa aku siap sampean sing bareng-bareng. Tenan aku kok sampean. Ya. Salah siji ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono. Kita kene awake dhewe kompak kok tadi. Nah, iya betul. Iki awake dhewe kok tekan kene iki intine di undangan ini ngerti wala acaranya tuh Kang. Sampai iki wingi melu kumpulan ora. Kok tekan kene ora ngerti apa-apa. Ora ya, kuwi ora adok kumpulan ora melu kumpulan. Ya dadi lan ngertimu ya di kabeh karo kabeh para pamirsa. Duk rikala ulang kepengker ya kuwi Bapak Wahyu Widodo kuwi duwe pangandikan. Sesuk menawa nyunatake kang putra ingkang alsesilih Nak Mas Ersanala Wahyu Pradipta kuwi arep nimbali kesenian tradisional Barong Dwipangga sing mijil saka Druju Kidul. Pramila dina iki awake dhewe tinimbali dening Bapak Wahyu Widodo radene anggone nyunatake kang putra wis alhamdulillah wis kaleksana kala tanggal 21 wulan Juni 2026 wis alhamdulillah aku moyo mau wis weruh bocah ya wis sehat wis bulan rono rene saiki Yo. alung ape ndongake. Yo, oke. Berarti Mas Ersanala. Sing ngerti sapa? Ersanala. Oh, Ersanala ya. Ersanala muga-muga dadi bocah sing saleh migunane kanggo agama, nusa, bangsa, lan wong tuwa. Sing wong
tuane Mas bapakne Pak sapa niku? Wahyu Widodo. Wahyu Widodo dadi tambah rezekine sing akeh halal Amin. barokah Amin. karo desa iki. Jegongan. Wah, desa Jegongan, desa dadi ayom tentrem, gemah ripah tata raharja tata titi tentrem. Amin. Wih, Ewa semono ya di awake dhewe iki ya nggono jalma luprah ning panggonane luput lan salah. Awake dhewe minangka sulih salira talanging basa saka kanca-kanca kabeh. Jadilan klasik bareng Dwipangga. Mestine mbuh cilik mbuh gedhe mbuh akeh mbuh sithik. Nemahi kaluputan kayata mau anggone sowan mrene rada radat. Kuwi awake dhewe njaluke ngapura marang para pamirsa saha para pinsepuh ing dusun Jegongan kene. Lah ya ngono tadi. ya iya. Lan dadi uninga ya dia. Besok bulan Agustus tanggal 9 2026 kuwi jadilan klasik bareng Dwipangga sing mijil saka duduk itu ugi ditibali dening sederek-sederek warga masyarakat dusun Klebiran Salam Magelang. Ditimbali kon pentas ana ing dusun Klebiran kanggo mreketi acara ngerti dusun lan ngono di. Oh ya. Ayo disehat-sehatke. Dumadi napa mugi sesuk iso nglampahi sak kabehane. Desa rene padha ndelok meneh. Oh. Ya to. Mas mono direh dene. Apa sing dadi pangandikane Bapak Wahyu Widodo kuwi mau wis kaleksanan. Apa kang dadi ujar uni utawa nadar wis kaleksanan? Lan muga-muga bocah kuwi mau neruske ing pasionane iso neruske le sekolah dadi bocah sing pinter. Amin. Oh, Saka kuwi kan Edi, redene apa sing dadi ngendikane Pak Wahyu Widodo wis kaleksanan. Dina iki. Dina iki apa sing dadi ngendikane wis luar.